Allah Ta'ala jamin rezeki dumateng hamba-hambanipun. Para bapak yang kalau tresnani, napa kok perlu kita syukuri? Syukur niku sekeca. Tiyang niku nek mboten syukur, Pak. Niku mbok agem diwenehi rezeki sing akeh. Niku mboten bakal puas, gitu. Mboten bakal puas. Mbok jenengan wis duwe sepeda motor. Apa sepeda motore? Smash, ya. Sepeda motornya smash. Nah, sepeda motormu apa, Gus? Smash. Sepeda motormu smash to. Karisma. Karisma kuwi diwehi motor beat ngono kae. Kaya ngene Pak Tosno. Ngerti kowe jek kurang, Gus. Wah, apa meneh kok kaya duwe kaya ngene Mas Didit. Wah, kaya Mas Didit. Lah kok ndelalah diwehi kaya Mas Didit, kepengin Honda Jazz kaya Pak Endro. Ya ta, kaya Pak Endro. Niku nek mboten disyukuri, ngeten niku bakal terus-terus. Diwehi omahmu apa wis pasangan boto, wis plesteran apa wis lah digaweke kaya Ali Persada ngene iki kaya kantor iki. Wah, omahku iki nek tak tingkat mulai apik dianget. Niku. Nah niku luwih dhuwur. Niku nek tiyang sing mboten bersyukur. Dadi bejone wong sing sugih nek wong niku mboten syukur, gitu. Apa-apa duwe, arep kepengin amal ya iso, arep kepengin tuku apa ya iso, gitu. Nek wong sugih. Mula Gusti Allah maringke nikmat bersyukur niku ben wong niku iso sama, gitu. Gusti Allah ini adil. Adil ora mesti padha, gitu. Adile mboten mesti padha. Contohnya ngeten. Duwe anak umur 12 tahun, umur 18 tahun, kalau umur 22 tahun. 12 tahun itu senengane ijek es krim. Ijek es krim. Nek 20 tahun senengane apa? Nongkrong ndek. Nongkrong gitu. Lah kira-kira padha apa ora? Sing umur 18 tahun karo sing umur 12 tahun iki mau. Mesti gak padha. Nek dige padha sing 18 tahun disangoni padha sing iso tuku es krim paling 3.000, nganggo ndek apa gelem 3.000. Ora gelem. Kuwi jenenge adil, to. Sing 12 tahun diwehi 3.000, sing nek diwehi 10.000. Ora padha tapi adil. Gusti Allah yang ngono. Gusti Allah yang Agus piro seminggu belanjane 1 juta. Misale Gus. Ya misale. Mbok tahun piro tetep 1 juta, Gus. Mbok tahun 2020 piro? 30 ya ta. Engko tetep ya muga-muga amin ngono lho, Gus. Terus Majanapi belanjane setiap bulane 10 juta. Kuwi gak padha, tapi adil. Mas Hanapi nganggo pikir, nek sekolah yang nganggo duit lah. Lah iki perlu super niku nek masing memang bener-bener luar biasa. Contohnya ngene, Gus. Nek kaya aku barang ngene iki, duwe beras sak mene iki. Turune wis iso ngorok, lho. Duwe sak mene iki iso ngorok. Ya intine kaya ngene. Duwe beras sebatok iso ngorok nek Pak Gusno. Tapi nek Mas Nami mungkin ora. Sakmene urung iso ngorok. Ya, sakmene piye kok iso ngorok. Iso ngopo kok gak iso ngorok? Masalahe mbok menawa Mas Nami ora syukur. Nek syukur beras sak batok iso ngorok syukur ya to. Trima, wis trima. Dalah bojone di kayaknya berasa batok kuwi ndelah bojone syukur. Kuwi yo nrimo. Wah, duwene gur berasa batok tok iki, Bu. Ya wis diterimake. Sesuk golek neh entuk sak batok neh, disyukuri neh. Ayo ngono. Wong sugih, duwe kendaraane akeh, omahe megah, to, mobile akeh. Bingung dhek. Wah, tak ngusah tampi ngono tak tinggal lunga. Piye nek tak tinggal nyang Tawangmangu. Engko dicolong wong apa ora mobilku. Nah, dicolong wong ora duitku. Nah, bingung. Jadi mboten bersyukur nih, jenenge mboten bersyukur. Mula syukur niku penting. La asidanakum wa la in kafatum inna azabi lasadid. Sapa sing syukur marang nikmate Allah bakal ditambah nikmate. Tapi sapa sing kubur
bakal disiasake dening Allah Subhanahu wa taala. Mungkin iki mawon nggih, nek kesuwen Pak Purno ngoceh, niku mungkin malah do nyebeli. Pak Purno wegah aku sampe nek ngumpul meneh iki kok. Niki mawon, mugi-mugi ngeten semangat kula sami tetep kita jaga saling membantu, jenengan nggih bantu pripun carane jenengan ngolah material sing pun kula sediakan niku jenengan olah saestu-estu digawe sing apik kira-kira nek gaweanku engko didol payu berarti aku engko ya lancar entuk duit. Nek gaweanku didol ora payu berarti engko bayar aku gak enek. Kudu duwe prinsip ngoten. Dadi ampun nganti ana payu ora payu penting aku gawe, penting aku dibayar beres ampun ngoten. Jadi sareng-sareng kita niki menjaga. Mungkin ngoten nggih anggen saged kula matur, mungkin iki enten tinggal sedhik muga-muga iso ngorok niku. Nek mboten iso ngorok. Jeng disukane meleh. Nek iki mboten iso ngorok, jeng mboten disukane meleh. Kita cekap akan dari alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.